realita. Nggih, nggih. Nuturi-nuturi jarkoni, iso ngajari ya kudu iso nglakoni lan kudu bisa nyuntuni. Ngapunten, Kowe Mas. kok arepe nuturi manten? Nggih, ngapunten. Wong kowe iki nun sewu. Eh. Eh, Laku wis. Keluargamu akan tentrem. Geger ae. Heeh, ketok wajahe. Nek mburi aja ngarep. Ketok. Kowe ngomong sakmene bali kok terus ning mburi ya apa? Akhir-akhir iki aku geger. Tak bojomu wong kok minta ta, Bro. Eh, kowe iki njawil ya pas kicomania lho iki. Kowe tak Oh, ibuke halus. Lho. Tak botos ndasmu. Aja ngarani bojomu ning Terpaksa, terpaksa. Ya mung kowe cah ayu ngrangkulan ana dadaku. Ali. Kene wong bagus, duojo. Mas Joklidik. Lah kuwi Jalawa lho. Joklidik. Aku isih seneng ngancani kowe. Aku isih setia tresnani kowe. Aja mbok tinggalke aku neng kene urip dhewe. Padha dilakoni apa sing terjadi, Ngerti ta wong? saling mencintai, Ngesor panggung. jangan menyakiti. Kau tetap milikku, ku selalu setia untuk menemanimu. Oke. Ini wong bagus. Mas Joklidik. Jangan Derek langkung, matur langkung. Derek langkung. Kaya ngene rasane wong nandang rino wengi atiku rasane badan tansah kelingan kepengin nyawang sedelo wae wis emoh tenan. Mas Jok Citra dadi suwe. Apa? Aku mesti enggal bali ning kepiye mergo kananku cahayu enten. Ayo. lagi gumun karo panjenengan wong loro iki. Pripun, Gus? Jenenge pelawak kok multi talent apa-apa kok iso. Tembang iki judule lak aku bingung dadine. Loh, iki tembang apa ngarepe kan lagumu apa kae mau judule? Gondeli Tresno karya saya. Lah yo Gondeli Tresno kok kanthi teko cendol dawet ki. Memang satu apa nada. Tresno ki enek dawete? Mboten, cinta itu adalah satu nada koyok dene ora kok sego tok sing campur. Heeh. Ning lagu niku nggih wonten campuranipun. Aku ki nggumun lho, apik lho iki mu kok sambung menyambung menjadi lagu iki mu apik. Loh, pripun to? Bareng entek-entekane iki kok terus Cahayu entenono apa ki mau? Amplopku. Berarti tresno kuwi kena dituku. Mboten, tegese kula Lah ngopo kok amplop? Kula niku menunjukkan bekerja malam hari ini nafkah saya untuk istri saya. Loh, sing Cahayu ki istrine sapa? Bojone Mas Luduk. Loh, lah kok istri saya ki lho. Loh, nggih jenenge nek sing nembang kula lak nggih bojo kula to, Mas. Wong ngono. Bojone dhewe-dhewe. Nek ra ngono apa bojone kancane apa? Mas aku apik lho, tapi ya aja amplop lah, paling ora ya entenono. Oh ya tak gantine nek no. Nah, sing ora amplop, dadi ketoke tresno ki ora dituku ngono. Tresno ki sing asale saka telo ngono lho. Heeh. Cah ayu. Ya tuk aja kaya adikmu ya amplop ya apa ya. Cah ayu. Nyapa? Wah, wis niang ngombe. Terusno. Terusno. Cah ayu. Tampanono pusakaku. Iki malah bleset lagi. Iki malah to the point lho iki malahan. Ya bener. Dadi esensine wong tresno kan kuwi. Kembali ke misi semula kan. Pancen bener, pancen bener nek ngomongke kowe tampanono pusakaku pancen manten sak karone iki wondene kaya nggon Kediri kok, Mas. Bener kok. Kediri. Nggih no. Maksude Dewi Sekartaji kali Panji Asmara Bangun. Oh, Panji Asmara Bangun. Ora ngerti. Crita Jenggala Manik. Oh, oh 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 oh. Kula Mbak Merika kalian Mas Haris ki wondene kaya Panji Asmara Bangun kalian Dewi Sekartaji. Sekartaji. Mula ki apik tembungmu terakhir. Maksude piye? Maksude piye iki? Tegese tematen pun kene to kok dadak rono nyaput. Bene to wong suwi ra petuk. Bene kene wong nggone dhewe-dhewe kok. Tegese tematen putri menika kados Dewi Sekartaji, Mas. Wondene Sekartaji kuwi ana werdine apa? Dewi menika wanita, wedok, Sekar menika kembang, Taji menika entup. Oh. Dadi paribasan temanten wedok menika kaya kembang sing seneng dientup. Lho. Wong ngono. Nggih. Lah wondene temanten kagung Mas Haris menika kados Panji Asmara Bangun. Lho, Panji Asmara Bangun. Nggih. Panji menika pusaka utawa gaman, gaman utawa pusaka, asmara menika seneng, bangun menika tangi, Mas. Dadi temanten kakung menika nyun pangapunten, paribasan duwe gaman sing seneng tangi. Terus akhirnya gaman kuwi fungsine nggo ngentup Dewi Sekartaji. Wong ngono, maksudnya tangi nalare. Tegese, tegese to ning kene kok dadak rono nyap. Bene to. Ning kono ya ketok kene ya ketok. Suwe ra petuk lho. Aku kan suwe ra petuk karo Mas Gareng kakangmu. Apa kok kene iki ra ketok? Wong kok kene ya ya mok tutupi lho, mok tutupi. Ya tapi komunikasi ki penting luwih cedhek ki luwih penak ngono lho. Ben chemistry ngono lho. Pak Katijan menika ngrawuhke panjenengan nganti kula kali Mas. Berarti Pak Katijan ki dolan ning Blitar. Heeh. Terus Mas Gareng digorene ngono. Lho, ngrawuhne ngono. Piye to ki? Aku ora melu iki tutukno wong loro. Wong wong loro ki budale ora semayanan to kowe iki. Mboten, mboten. Kula apike nek teng panggung tok. Wong ngono. Ning ngisor piye? Ning ngisor piye? Ning ngisor dhewe-dhewe, Mas. Wong ngono. Mbok ya rukun ning ngisor. Pak rukun piye? Ngene iki klambi padha gentenan, tekku kadang dingge iki. Lah jarik ya gentenan ra ngerti jarikku ya digawe iki. Lah kuwi sedulur kok ya. Sedulur apa? Blangkon, blangkon gentenan, udeng, udeng kuwi. Ngerti ukurane. Ngono lho kowe kok nesu karo aku masalahe apa? Ya nesu lho. Moto kita dalam hidup rumah tangga atau hidup kita dalam berkeluarga selalu kula ya selalu senasib serumpun sepenanggungan. Apa sing tak duweni? Aku ya melu duweni. Apa sing tak rasake? Aku ya melu ngrasakne. Lah apa salahe? Klambimu ya klambiku, klambiku ya klambimu, blangkonku ya blangkonmu, blangkonmu ya blangkonmu. Ukurane ya padha. Ngono nyilih bojomu rong dina ora mbok silihi. Heh? Lah iki lho sing dadi masalah iki. Ngono kok jare tekmu ya tekku, tekku ya tekmu. Kuwi jane arep tak silihke sampean gandeng disilih ki rung balik. Anu bojomu tak sampean dadi Sekartaji ya, aku ya ngono terusan. Rumangsaku bojo kuwi ora kena disilih-silihke. Loh, Mas, tegese tak silih niku nyun pangapunten. Heeh. Bojo kula kan lara. Oh ngono. Dadi ning omah ki ora sing masak, kula nyilih bojone Klitik takon ngopeni utawa masakne bojo kula ngoten lho, Mas. Layak aku mau ning omahmu bojomu ora tek penak. Loh, ngawure penak kok gendeng jane kuwi. Ora tek penak iki tantem ndasmu malah. Lah ya kowe omong piye ngono lho. Kula nyilih bojone niki to, Pak. Heeh. Karep kuwi bojo kula lara, kula ken ning omah rong dina takon masakne nggo masakne bojoku mergo sing ngewangi bojo kula prei ngoten lho. Kok kon masake. Lah iya layakno aku mau mampir ning omah Blitar kok bojomu ora tek penak. Tak jejeg iki piye? Iki piye? Bojo kula penak. Wong aku ndek iso ngipi nduk. Maksudmu ki piye? Ora penak berarti sebut rasane. Wah berarti kowe prinsipmu pas nek rasane. Kaya tembung arep ki dicerna sik. Penak ki apa? Sampeyan lak ngomong nek lara to, mergo aku rono bojomu ra tek penak ki awake. Paling ora diperiksake nek secara medis, secara ilmu Jawa kedokteran dikeroki. Ndek ingi tak keroki malah metu nomere. Sik to, bojomu iki kodhok apa piye kaya kok dikerok metu nomere kok. Wong Pak Katijan ki nyenengke piyayi akeh. Ya ya. Iki hajate syukur. Mula didongake rejekine sempulur karo keluarga iso akur. Tur saya-saya paringi panjang umur. Sok iso dintaske ana ing kubur insyaallah kabeh keluarga temu makmur. Ngono lho. Awake dhewe iki melu seneng. Acarane lak tasakuran. Tasakuran. Dauping pinanganten. Nah, mula dideleh ning tengah ratan. Kowe lak ora ngerti sebabe nyapa kok dideleh tengah ratan. Gome cilik ya. Kok iso omahe cilik gedhi. Wong daleme piyayi mergo dekek ning rumah ratan, tengah ratan mergo ora enek halaman. Nah, mula aja disawang kuwi ora duwe halaman. Sing penting niat saka pangeran kuwi wis dicatet. Nah, ngono lho. Ngono lho. Apa iki? Lho. Wis dicatet ngamal jariah iki wis Pak Katijan. Heeh. Karo Bu. Bu sapa Bu Katijan? Lho. Asmane Bu kowe urung petuk ta? Aku dandan ning mburi ya, Pak. Lah lah wayahe dandan ki ning ngarepe penonton. Liwati wong akeh mesakne ndelok engko tak liwati malah marung. Sing kakung asmane Pak Katijan, sing putri Bu Markati. Nah, Bu Markati menika tik tik Bu Markati. Heeh. Menika ya jos. Jose pripun? Gelem dadi bojone Pak Katijan. Piye to kowe iki kok iso? Kowe engko tak kowetak rumahku. Iki ki acarane mantenan. Muga-muga manten. Muga-muga Bu Markati kalih Pak Katijan dadi temanten sing sakinah mawaddah. Cangkeme, cangkeme. Kowe iki jane ra maca undangan po. Nyapa lho jane? Kowe iki salah tampa. Ingkang sampun dipun lenggahaken wonten ing damparing keprabon tumuju wonten ing samudraning bebrayan temanten kakung ingkang paring kasebat Mas Aris, temanten putri ingkang dipun sebat Mbak Rika. Iki salah kowe. Mulane aku mau nyapa kok. Rene to kok dadak rono neh. Ayo bene to kaya. Omongan karo aku penak. Tak betok ndasmu. Sak wong loro nek gelut kaya. Mulane sing tak dongane Pak Katijan karo Bu Markati iki sebabe apa? Sebabe. Sebabe biasane manten anyar menika sok kala diomongi kaya ngapa dilungokne kuping tengen ditokne kuping kiwa. Oh ngono. Wong tuwa menika dadi tuladha Pak Gareng. Iya. Wong tuwa ki dadi tuladha mulane sing dongakne wong tuwa, mulane sing didongakne iki Pak Katijan kalih Bu Markati, muga-muga dadi temanten sing sakinah mawaddah warahmah, ben dadi temanten sing awet, ben dadi contoh anak lan mantune. Alhamdulillah. Ngono lho. Dadi anak lan mantune iki nyontoh wong tuane Pak Gareng. Nek wong tuane sakinah mawaddah warahmah, anake bakal nyontoh. Nek wong tuane utawa maratuane iki bubrah, kuwi ora iso dienggo contoh. Mulane sing didongakne iki bapake lan ibuke. Oh ya, lho, Pak Gareng. Sok kapan-kapan aku tak ndongake ngono ya. Lho nggih no. Sing tak dongakne wong tuane. Oh. Anake mbok dongani kaya ngapa? Sok kala ki aleh ora mandi manten anyar ngono kuwi. Manten anyar sik demen-demene to. Sik seneng-senenge Pak Gareng. Nun sewu niki. Wong ki lek sik seneng-senenge diomongi kaya ngapa ora dirungokne. Lho. Ha iki lho. Ngono lho. Mula Pak Katijan kalih Bu Markati. Didongane muga-muga Pak Katijan karo Bu Markati dadi temanten sing awet paribasan kaya mimi lan mie goreng. Lho, kaya mintuna, mintuna. Kowe anggere jebles condongmu. Kowe iki dirungokne tenanan terus urung jebles iki kaya. Usia pernikahan itu bisa diperingati. Nek Bu Markati kali Pak Katijan insyaallah dalam membina rumah tangga dengan usia 25 tahun kawin perak. Nah, ngono lho. Kalau menginjak dari 25 tahun 50 tahun, kuwi bisa dinamakan kawin mas. Mas, heeh. Nek Mas Gareng pernikahan mas, pernikahan perak niku penting. Nggih. Jenengan kalih Garwane. Wis ping 75 tahun. Lah, apa kuwi? Pernikahan seng. Tak kowethak rumah saku. Dadi wis karaten. Aluminium to rumah Kowe saku. iki sembrono. Lho iya lho. Dadi nek ngomong manten ngene. Rasa ngomong iki kowe. Lho, lek ngomong manten rasa nuturi. Lah nyang apa ta wong dhek ya urun donga kok ya. Dhek iki butuhe ndongake lho klitik iki. Apike wong kuwi nek wis ditimbali kuwi paring pangucap utawa ular-ular. Mrada sing kagungan dalem, mulas sing duwe omah. Pituwah kuwi penting. Lah, wong manten ki kudune kepiye? Rasa nuturi kowe. Lho, nyang apa ta? Wong ki oleh nuturi ning kudu ndelok jati diri. Maksude jarkoni iso ngajari ning kudu iso nglakoni. Kowe ape nuturi kowe? Nggih no wong piye panjen ditanggape? Ya kudu dituturi to mantene iki ben atut runtut-runtungan nganti sekali kene. Aja nuturi. Lah nyang apa? Wong keluarga merah harmonis ya. Kok nuturi manten? Oh dhek ra harmonis ya? Hei. Sikok bagi duo. Mas Haris. Ora harmonis ta iki? Mas Haris. Edian. Wong ki sebagai seniman itu kita harus berbicara dengan realita. Nggih, nggih. Nuturi-nuturi jarkoni, iso ngajari ya kudu iso nglakoni lan kudu bisa nyontoni. Ngapunten, Mas. Kowe kok arepe nuturi manten? Wong kowe iki nun sewu lho. Lakune dhewe. Bener iki, bener iki. Ngapunten, ngapunten, Mas, ngapunten. Wong aja sok nuturi wong. Seniman oleh ngomong sing nuturi oleh, Mas. Bijak, bijak. Bijak, nuturi bijak oleh. Tapi kudu ndelok latar belakangnya dhewe kaya ngopo. Panjen wong ki sok kala iso apik ning urung karuan apik. Iya no. Bener, bener. Wong ki aja sok nuturi. Nggih, nggih. Wong kuwi ya butuh tutur-tutur. Lah. Bentar. Keluarga ra harmonis. Kowe iki keluarga ra harmonis sok tutur-tutur kancane iki lho. Lakon kowe iki jenenge wong ki lek iso nuturi iki ya mergo iso nglakoni. Wong penting kok. Dadi seniman ki aja kamuflase. Nek salah ki aja panggone ngarep. Iya. Wong ki nek salah ya ngaku salah, aja salah njur ngaku bener. Iya kuwi jenenge. Wayang iki ketoke mbok totone ya ana sing salah, ana sing kebener. Salah kok ngaku bener kuwi jenenge egois. Ora oleh nuturi. Dadi antarane Mbak Rika kalian Mas salah nuturi. Lho. Lah piye to, Mas? Keluargamu ra tentrem. Geger ae. Heeh, ketok wajahe ketok. Nek mburi aja ning ngarep. Iya, iya. Sik ta. Kowe ngomong sakmono mbane kok terus ning mburi nyapa? Akhir-akhir iki aku geger kok. Kowe iki kowe kok iso geger iki lho wong. Geger. Kowe iki ora mungkin geger karo bojomu. Nyapa, Pak? Lah bojone bisu kok. Loh, kae ora bisu kae lambene tak alteko. Walah. Badanku lek ngelokne piye wong bisu kok ya. Kene tak omongi tenanan. Pak Katijan kalian Bu Markati kuwi wis ana tetembungan sing endah. Nuturi neh iki lho, nuturi neh lho Dek. Dadi tuk model mok ngenyek to tuk kowe iki. Ngapa to iki? Seia sekata. Iya ya. Aku omong ki paling tidak kamu memperhatikan. Lho yuk tak. Apa yang saya sampaikan tuh apa? Makna intisari iki kepiye? Iya iya. Aja njur nyawang tok terus ngino ngono kuwi. Sing ngino sapa aku ning mburi ngino nyapa. Sedulur-sedulur ning perlu kasih support ngono lho. Paling ndak ki melu mikir aku ki piye. Unturannya apa-apa dikukur. Mikir kowe, mikir bojo kowe bingung kok. Lho, aku ki maringi wedar ular-ular ngene iki ki sawangen sithik lho. Ra cengengesan. Heeh, dadi kudu siap segala. Ngono lho. Disawang waktu. Adike arep ngomong ki disawang. Nggih, Dimas. Nah, ngono lho rukun. Iki dipirsani para penonton-penonton. Iya, iya ngoten ya. Wong ya klitik karo sing sepuh ya kudu ngajeni. Contone aku karo kakangku sing ngendang lho Pak B lho, aku e basa. Ngapunten Pak B. Basa apa? Nggih, Dik Gareng. Sampeyan ora ngajeni kowe. Lah piye? Nek ngajeni nyapa lungguh ning kono, mbok lungguh dadi siji. Heh? Ayo. Lah kono tak kon ngarep kene malah ketatap jebok ngono kaya ngawur kaya. Nek di bangku malah kaya purel kok Badrus. Tak takoni pilih sapa Pak B? Pilih kowe. Lah kok ngono lah. Pak Katijan. Pak Katijan. Saka tembung Katijan. Oh. Kamenika saka ukara karepe kasembadan ngluwari ujar ngentekke ragat golek nikmat insyaallah adoh saka laknat pikantuk syafaat saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Ngono lho. Pinter iki jenenge agamis. Ti sing loro. Ti iki ngaput wanci. Biasa. Dilem ditangkap mbok lem biasa. Ti itu adalah titipan, titipan. K menika karep, Mas. Karep. T itu adalah Diti wanci. Kowe engko tak idoni raimu lho engko. Lho nyapa aku iso ngidoni raiku dhewe ya. Ndangak, lek ndangak iso lek ndangak. T itu adalah tidak lepas dari seorang tua untuk mengarahkan seorang anak. Oh ngono. Dadi wong tuwa ki wajibe cilik gedhekke, gedhe minterke, yen wis minter mulyake. Wong tuwa ki mesti rekoso kanggo anak. Ning urung mesti yen anak ki ngerti rekasane wong tuwa. Niki lho, tangkap ngelem. Janjine. Ngapa to kuwi? Diantek iki iso. Ngali ora. Enggak, aku konsentrasi. Duk nyisore ne, Duk. Iki adikmu iki wae kesempatan to. Kowe iki padha-padha golek pasarane mbok. Adikmu ki ya ayo upama jan ngono ya aja mok omongne janmu. Aku payu ya melu payu. Nah ngono. Aku laris sampean ya melu laris lho. Nah ngono. Wong klithiki beneh ora ngejak sapa-sapa sing dijak ya kakange. Ya ngono to. Iya lho sing iso diapusi mek aku tok. Aku dibayar pira-pira manut lho. Eh lambemu iki tuku klambi jarik. Blangkon barang ki apa rumangsamu? Mosok klambi ngene 450. Lah aku lek blonjone ning Solo kok. Ning Klewer lho mek 120. Lah terus perjalanane. Kene iki ning Nota yo 450. Lambemu lenga wangi tak pundhutne dengi. Lenga wangi matamu. Lah apa? Sing aku minyak tawon no. Rumahku. Batinku tak semprot gak kena kuwi dioles ngene-ngene. Lah kok minyak tawon. Lambe apa-apa le. Jan janji lah. Janjinya selalu ditepati. Oh padha. Inggih. Kowe tak terok kakangmu to. Apalan kuwi ndek iki sing digawe ning kono ndek iki ya kuwi janji. Wong ngono. Sing kreatif. Nang etan kono to ndek kenane ta? Sing kreatif. Garwanipun Bu Markati. Maringi kepuasan dumateng garwanipun ngono biasane. Marno tembungipun marem matine. Heeh. Tembungipun mar nika marem. Kowe meneng to? Aku tak omong. Ora lho kowe wong loro kok dibedhek kene kok kenek to. Kowe golek dalan liyane. Kula duwe, Pak. Lek kene ngulon kowe ngetano. Mari. Alah alah alah. Mari ki lara apa piye? Lho, mari ki tembunge wong tua mari ki tobaté obate ora kok duit, obate ora kok rasa. Ning obate anak kuwi iso mulyake wong tuwa. Kadang anak siji ra iso, anak loro ra iso, anak telu ra iso mulyake wong tua siji. Ning kadang wong tua siji sik iso mulyake anak lima. Oh. Niki lho, Pak. Anak lima. Nggih, kula marine wong tua ora kudu dinehi dhuwit, Pak. Dadi anak lima urung mesti iso mulyake wong tua siji. Wong tua siji iso mulyake anak lima. Kowe iso omong ngono ki mesti iso nglakoni. Lho, tak mulyake. Berarti kowe mbiyen mulyakne wong tuamu apa ora? Lho, lho, lho. Mulyakne apa? Ayo. Wong tuamu mbiyen mok mulyakne apa ora, Mas? Bambang Blengur kae. Tak mulyake, Pak. Eh? Sareane bapak niku sakniki kula wehi fasilitas. Apa? AC. Sarean kok diwehi AC. AC piye sampean ni? Apa? Nggon kijinge tak wehi lampu kaya son horeg, Pak. Ben padang no sareane piye ngawur e. Mek nukokne lampu. Lah nukokne purle kowe. Ruwasaku. Elek to omongane. Kadang anak loro mesti mbela bapake, mbela ibuke ning iki ora, Mas. Ki anak loro iki kadang sing apik siji, sing elek siji. Oh ngono. Nggih, Mas. Niki lak ketara to. Wong kula ngomong apik kok ngriki elek terus. Berarti lak sing elek niku. Wong iki sing elek-elek wong iki berarti sing elek sapa, Duk? Sing elek niku to. Endhok ki sak petarangan padha putihe. Ning nek netes dadi kutuk, biasane enek sing bosok barang. Bosok bene. Semene pakan ndok. Ndokmu tak ruwemet masak. Lah balang lendasmu ya. Walah, kowe iki ado-ado kok Ponorogo ning kene kok malah balang-balangan ndok kowe ya. Ndok butuh balang ndi. Wong iki mbok kaya mantene iki balang-balangan suruh, balang-balangan apa suruh idekan ndok ngono kae kok. Kula tembunge mar kok mari. Ndok arep balangke. Mari. Marka. K. Karep lan sedyane wis kasembadan dari Kan kok sepet saka tembung kasil. Aduh gantine. Kasil wong ki ridho. Pak Kasil. Lho. Oh. Pak Kasil. Kasil ki berhasil, Mas. Wo tak kira lek Pak Kasil. Kesuksesan seorang anak itu adalah doa dari seorang ibu dan bapaknya. Niku lho. Dadi surga itu ada di telapak kaki ibu, Mas. Lho tuk rungokno tuk. Sing ngomong sapa? Ibuku ya kene iki lho. Kene caplak tok ngene. Lho. Tembung endahe ngono kuwi, tembung apik ngono kuwi. Mula makmar kok Kasil. Heeh. Katik lho. Tik kowe ngerti ra? Lah mikir kowe. Loh. Tik itu adalah titik-titik terakhir. Mula nek wis duwe anak kok nganti lungguh ning damparing keprabon sing jenenge kuwade, kuwi titik terakhir wong tuwa leh ngentaske anak. Kuwi lho. Ngerti apa ora kowe? Lah berbobot. Lah ora ngerti ta kowe? Kowe iso, Tuk. Alah alah rupamu koyo Kowe jelasne sing luwih saka adimu iso. Ora mudeng, Pak. Kene Adimu ora pati jelas iki mau. Kene lulusan IPT. Jajal cetakno. Ki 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 undangane iki, iki undangane. Jale. Jajal iso maca apa ora? Alah, ndase diudeng-udenge mleset kabeh ngono iso arepe nerangne. Lho iki. Iki to kluthuk iki pantes ngangge udeng dek kapan kae Agus Kipot nggae udeng malah kaya wong loro ndas. Haris Setiawan. Haris Setiawan. Suarane lho ora menguatkan. Kiri nyememek. Karo Nurika Pujiwara. Rika karo Haris. Alah. Riz. Wah. Dadi manten kuwi rasa kakean tegese kakean beban. Kok kakean lakang piye to rumah aku. Gak aku ngrungokne bingung aku. Kakean apa? Ya ora, beban. Oh lah ngono lho. Kakean lakang terus ngene akeh. Aku kaget aku. Riz, ngene. Endi Haris? Mantene Mas Haris. Napa golek manten? Loh, nuturi ngene iki, kudu jelas. Lah, aja kaya kowe. Riz. Ya, kok tuwek men kowe? Eh, uduk. Mangklekmu kowe palike kok iso. Palike. Kok wireng. Mripate lho. Kamu harus bisa kamu harus mempunyai moto bahwasannya happy wife, happy life. Wah. Tegese bahagiakan istrimu. Bahasa Inggris iki. Insya Allah keluargamu akan bahagia. Tegese kowe lek nyenengne wong wedok, alah, kuwi kudu bisa insya Allah kabeh kowe bakal seneng, bapakmu ya seneng, ibumu seneng. Mergo rumah tangga kuwi yen kowe keluargamu ora harmonis, keluargamu gampang geger, kuwi wong tuamu mikire luwih abot saka awakmu. Mergo wong tuwa ki nun sewu, saka beliaunya itu tetep paribasane wis nguculne kowe berumah tangga, ning tetep mikir apa sing dadi kekuranganmu, apa sing dadi permasalahanmu. Napa nyawang aku kono lho, nyawang kono. Nyawang aku, nyawang aku kok. Oh, wong loro ki urip dhewe-dhewe ta. Lho kene, Pak. Yen iso bojomu bahagiakan, Riz. Rika kudu mbok bahagiakan. Tegese ngene. Kowe yen pengen bahagia, kuncine siji. Aku ki rumah tangga, Riz. Ndi to Haris iki? Eh, kowe iki lah nyang apa mantene ben jagongi kancane tamu. Pak, ben ketokno. Ngene, Riz. Tamu ora iso mbok goleki bocahe ning bengi iki lagi berpacu dalam melodi. Wong wedok kuwi yen iso kaya aku. Aku iki rumah tangga ki 15 tahun. Kadang-kadang kok kadang-kadang kurang kok 17 tahun, Riz. Aku ki rumah tangga 17 tahun, 2 tahun yang saya jalani. Iki permasalahan yang selalu timbul dalam rumah tangga saya. Apa kuwi? Setelah saya cari, apa penyebab permasalahan, apa penyebab kericuan dalam rumah tangga saya? Ternyata satu, komunikasi, Pak Gareng. Wah. Oh. Yen iso, yen sampean gelem rukun awet karo bojomu, yen iso aja omong-omongan. Cah pekok iki ngono. Sik to. Iki rumah tanggane wong lho, Tuk. Iki ora rumah tanggane wong ora iso omong. Lho Pak Gareng, tapi riset kula niku ngeten iki Pak Gareng. Tapi lek ora omong-omongan terus rek komunikasi piye? Kita pakai sarana komunikasi iki mung omong-omongan. Kula niku rong taun. Ajane kok awake dhewe kae lho, jinggel-jinggel ning njaba omon-omonan ngono kae lho. Omong-omongan Pak Gareng. Kula niku rong taun omong-omongan kalih bojo kula niku gampang geger Pak Gareng. Lah terus? Lho, kula omong pisan wong wedok omong papat. Wah, pedhot bocah iki. Kula omong loro wong wedok omong 8. Eh, pedhot tenan. Niku wong wedok ngoten niku Pak Gareng. Mergo wong wedok ora gelem kalah karo wong lanang. Wong lanang sak kecap wong wedok? Wong wedok iki paribasan 1000 kecap Pak Gareng. Wong ngono kuwi. Kowe nek ra seneng pegaten kok tak lungsurane. Sik doyan kowe. Mas aku. Lho sik kurang koyo. Lho nggih Pak Gareng. Dadi carane komunikasi selain omong-omongan, aja omong-omongan, aja komunikasi, tapi kita tetep berkesinambungan pakai bahasa tubuh Pak Gareng. Oh, komunikasine ngangge bahasa bahasa isyarat. Isyarat. Tubuh apa wong tangane bojomu mek kawil-kawil cendak ngene kok iso. Masamu bebek Mas kuwi. Dadi kula nganti sakniki awet rukun ayem tentrem rumah tangga kula niku ora omong-omongan, tapi saya itu apa yang selalu saya inginkan niku kula nggawe bahasa tubuh, bahasa isyarat Pak Gareng. Contone, contone. Contone napa? Nah, upamane pengen kon nggekne wedang, kowe piye? Kula niku lek kongkon nggekne wedang, biyen lho. Heeh. Biyen sik gelem omong-omongan, kula mesti ngeten, "Nduk, gekno wedang." Niku bojo kula mesti nyauri, "Ora tau blonjo nggekne wedang rumasane wong lanang apa, eh?" Niku mesti nyerewet era umum. Tapuk cangkem. Akhire geger, Pak. Nah, terus? Tapi sakniki kula ora tau omong-omongan ning mung gawe bahasa isyarat Pak Gareng. Piye carane? Jeneng ngeten kula. Anu kowe bojoku, kowe bojoku. Wegah gila. Ora etok-etok maneh kok ya. Oh aku wedok ngono to. Heeh. Masyaallah. Dadi kula ora tau ngeten to. Dekne ya sik njaluk tulung. Lho nyambut gawe no. Iki nyambut gawe lho cuk. Wong loro kuwi kok iso bahasa Jepang kuwi. Asli kan mau nesu karo aku, Mas. Lah kowe iki pancen kudu dinesoni kok ya. Bojoku. Ya. Heeh. Kula mek ngeten to, Pak. Terus ora krungu. Piye? Kumat to kopokmu. Ya kowe bojoku, bojoku lho yo nyauri Pak Gareng. Ora meneng tok ngono. Ya ngene lho, Bos. Hei, hei. Oh, mantu, mantu. Yo ora nyauri ngono, Pak. Ceta bojomu wong apa mentok to, Tuk? Nyapa? Malah kaya hiasan. Jare mbok kon ngene. Ya mek ngene. Oh lah iya. Pisan to. Nggih, nggih. Contone nyuwun apa? Wedang, wedang. Ngombe. Kula mek. Nah, iki piye? Iki maksude piye? Kula mek ngeten tok. Ngeten tok nggih. Bojoku langsung serundul tandan gawe. Langsung mbul ning pawon, nggodhog banyu, umup, sret. Nek wis bar umup, grujuk ning ndasmu. Yo dikekne wedang kok. Ra roh, Mas. Kekne wedang, Pak. Pomo kon jimukne mangan. Lho kula nggih ngeten. Ngeten. Wong ngene iki mangan. Mangan. Nggih ngeten iki. Terus langsung ngepot. Langsung ngono kuwi. Langsung ngepot ngeten iki. Pomo kowe arep adus kon jimukne anduk. Lah kula mek niku napa, Mas? Ngelu ndase. Ora maksute. Anduk lho. Oh iya iya. Terus kowe piye? Kowe piye? Ane ping srindi juga anduk, Pak. Nggih, nggih. Lah pas malam Jumat. Upamane bengi. Bengi pas pinuju kowe kesel, leren pengin cara anune bulan madu karo bojomu, piye? Bulan cara seneng. Oh berarti bulan terus di Andon Asmara, wis ngono. Bulan terus dicuti madune. Ora, bulane iki bojomu sapa jenenge kok madu? Bojomu madu ye. Kok rumangsaku bulan di madu iki. Maksude wong pengin andon asmara, olah kridane priya lan wanodya. Hubungan biologis. Nah, ngono lho. Oh iya. Kene iki lek ku ngelus tenanan kowe iki malah. Haris karo Rika. Lek ngombe. Piye kuwi? Ngombe ya. Heeh. Ngene, Pak. Mangan. Iya. Ngene. Heeh, lha kuwi. Pengen bercinta, bercinta. Heeh. Bercinta. Lek adus ngene, Pak. Heeh, bercumbu, bercumbu. Lek pengen mobil aku pengen tak kunci. Heeh. Sunah Rasul. Lek pengen jaluk jungkas ngene, suri. Heeh. Nek kepengin kumpul lho. Lek adus ngene, Pak. Adus, lek mangan, mangan. Ngene. Oh ngono. Awakmu karo bojomu gancet. Tik kowe. Angel ora mok. Lah kuwi tak elus kok ya. Lah limur terus e. Lah tak amri kowe karo bojomu gancet. Adu dengkul. Ya piye iki? Kodene piye? Engko ben dipraktekne karo mantene. Iki conto. Melet sik sithik. Mosok dadak kaya anu kaya kelarap melet ngono. Ngene sik. Ngene ta. Oh ngono. Terus akhirnya dhek nyawang aku sret. Lho, kuwi apa kuwi? Kuwi kon nyapa kuwi? Nyepot kathok. Tak bleset ki bleset. Ngene kok apa? Mas aku lha sapa ngerti kena anu sikile apa jenenge likaten apa ngerti kok ya. Ora cetha. Sing apik muga-muga. Sing bagus didongake mirang nganteni ya wong bagus. Mantene muga-muga Mas Haris, heeh. Jan karo Butik muga-muga ya tetep sehat. Sehat. Terus penonton sak menembane muga-muga ya tetep kabeh doke bilane cedhake rezekine. Amin. Tak duduhi tata cara ben kabeh kuwi iso sinau. Ini sampean kok kono. Mbak izin ngambil panjenengan ngancani Mas kula. Ingkang pundi? Ingkang pundi? Mbak Kris. Mbak Kris. Oh, kene Kris, sikile digawa, sikile digawa. Mbak Kris ngriki. Omong-omongan lho aja nggae kode lho ya, omong-omongan. Ngambil ngenipun. Nah, jajal ngene ya Kris. Ngene. Ngeten. Kaya kluthuk mau njajal. Ngeten. Wong ngono. Iki apa iki? Mbak Kris niku. Dik, Anu, iki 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 iki. Iki iki. Loro ta butuhmu? Nek setunggal mawon pundi? Meme, sing gedhe dhuwure padha. Nah. Nah. Lagi Rendra nyapa mok kene kene iki? Sik, nyilih dulu sik. Alhamdulillah nemu keris. Loh, loh. Sitok wis dijaluk wong iki. Lho, Mas aku. Kuwi ilang neh. Ora cetha. Urung lunas iki. Nggih. Nah, tak contoni. Sing kakung, sing putri kono, sing putri. Oh, ngono. Kene, Nduk. Dadi apa iki? Bojomu. Bojomu. Piye to, Duk, kowe kok tilang-tilung kaya entung iki? Aku bapakmu iki ibumu. Enek sing cilik-cilik. Ha ya kuwi dinikmati to. Kuwi lak ya proliman gumul to kuwi. Ngono kene, lenggah kene, Nduk. Iki jondo iki tan kena kinaya ngapa jatah iki ngono. Dadi ngene iki ben sok kena kanggo conto anakmu. Kono kok kono. Kok nduk mundur. Liyane iki. Wis todok mundur. Nah. Nyang apa to wong Krisnia ya halus lho kaya. Manuta, manuta. Kuwi duwe pabrik gedhe lho kuwi. Apa? Cik Yen. Apa Cik Yen? Bakpo. Wah, rada mundur to, Le. Rada mundur. Wah. Nah. Nah, wis gandeng bojone. Sampe ning kene ya, Nduk. Rada rono. Iki dadi sapa? Bojoku no. Wong ngono, kowe dheke milih. Oh, piye saiki wenang milih kok. Masa aku mbok pilih iki. Wis to nikmatono, ngono ya iso ngentut lho ngawur. Oh, klitik iki ngawur. Lah kowe nek ayu gak iso ngentut mriksane ngawur. Lah iki lemu entu. Mbok yo sing rukun to karo sing wedok ki. Gampang lapuki. Ora apa-apa kuwi wong wedok latah ki ngono kok. Sik cilik penak entut. Iki mah. Rah rikata wau ngentutipun. Wah iki manten to? Nggih no. Anu ngangge ganjur ora? Mboten, mboten. Oh enggak. Sampun kabedol pinanganten kekalih saking wonten Kapi Dalem Agung Bapak Rudi ing samangke jengkaripun pinanganten kekalih kapapak ungelipun lagu PP apa? Kowe engko kaya Willy. Kowe engko tak kapapak ungelipun kodhok ngorek. Oh manten, manten. Nyuwun donga pangestu, pangestu. Dumateng sayaning para rawuh kakung miwah dak putri. Au au au. Ing samangke jengkaripun pinanganten kekalih kalarapaken wonten ing Stinggil Agung. Sineksenan. Sineksenan. Ing samangke temanten tindak sak pecak nut jumangkaing suku kedheping netra. Bojoku pemain sirkus. Ya manut. Ora manten kok pencolotan iki lho. Nyuwun cayaning para rawuh kakung miwah putri ingkang dadi kinurmatan. Ingkang sampun satu kersa caos doa pangestu dumateng pinanganten kekalih. Wah ketoke mantene anak kadal iki, melet terus. Sampun titi wanci hanggenya. Wonten ing adicara sesungkeman. Iya. Iki jane panganan apa? Bapake iki nyawang apa to bapake iki kok ya? Ngene tok wis wareg. Ora. Ing samangke kowe iki njawe lho ya pas kicomania lho iki. Aja samar ndoke buthuk pecah angel. Kene lho. Kene ting tung ting. Kang trimo. Ing samangke adicara sesungkeman badhe kawiwitan. Temanten putri nyuwun idi kepangestu dumateng Kanjeng Rama. Tuwin Kanjeng Ibu. Sulistya ing warni temanten putri anggenya nyuwun idi pangestu dumateng Kanjeng. Mantu kurang ajar nyewowok lambene maratuwa kowe. Sampun kawiwitan temanten putri nyuwun idi pangestu. Kok timpuh to? Piye to manten iki kok? Rada adoh, Nduk. Sik sik sik. Kowe nek nangis kono aja mangku rene. Hah? Aja mangku nek mike engko kenek miku susah lho. Konslet ngono. Ketatap nona. Kaduan. Rene lho. Oh, Krisnia iki ya nglawat bakat, bakat nglawak. Nyawang bapak. Bakat nglawak karoku ngono lho kok nglawak bakat. Romo, Romo. Piye anakku cah wadon? Krisnia. Kula nyuwun pangestu. Kula nyuwun pangestu, Romo. Mugi-mugi. Mugi-mugi anggenipun kula berbayan. Berbayan berbayar menika kaya pulsa. Rumah aku. Bebrayan. Bebrayan. Saged adat runtut selaminya. Iya, Nduk, ndak pangestoni muga-muga dungane Rama Ranana liya mung siji bisa tumekaning pati kakilanini kang jinangkung ya bocah. Injih, Rama. Ing samangke sampun paripurna anggenipun temanten putri. Oh, iya, nyuwun dipangestu dumateng Kanjeng Rama. Kaya bejo, kaya bejo. Anu to, tumapake adicara temanten kakus nyuwun temanten jumbleng. Kakung. Ah, temanten kakung nyuwun dipangestu dumateng Kanjeng Ibu. Ibu. Apa nggih? Oh, ibuke halus. Lho lho lho. Oh, tak juwatos ndasmu. Nah, wis duwe dhewe kok. Karo ibuke dhewe lho. Lah ibu yo gak pareng. Ibu ki titiane bapak. Mas aku. Wis nek kono wae, ora cedak-cedak. Kono lho. Ora mantene lanang malah kaya kanguru ngono disawange. Asline mbiyen sing tak seri ibu iki dudu iki asline mbiyen. Lah nyapa kenek anake? Lah sing mendem iki kok. Mas aku. Ayo, Bu. Bu. Apa le? Nyun donga pangestu muga-muga anggen kula bebrayan kalih Krisnia menika muga-muga ndang pegatan ya, Bu. Piye to kowe iki? Harmonis. Harnomis. Atut runtut. Atut runtut reruntungan dadi keluarga sing harnomis. Iya. Harmonis. Harmonis. Iya le. Dongane ibu muga-muga wala-wala kuat ya le. Kok wala-wala kuat to? Mergo lek ngopeni wong wedok niku dadi pasupen rumah tangga. Dadi presiden. Presiden kok masuben. Presiden kok masuben piye kok. Oh, sik to. Ora anake lanang kok kudu nyosor to kowe iki. Wah, dibisiki presiden kok masuben. Mas aku. Lah nyapa ora blue band pisan. Ha kuwi sungkeman lanang karo wedok dioper, oper ora iki? Ing samangke. Lukar gumantos temanten putri wonten saandhapipun Kanjeng Ibu. Lajeng temanten kakung wonten saandhapipun Kanjeng Rama. Yo, yo. Iki sing lanang awake kuru sing wedok lemu iki. Goncengan montor ora njumplak. Ing samangke dumapake adicara nyuwun dipangestu badhe kawiwitan wondene temanten putri handisiki. Anggenipun nyuwun dipangestu dumateng Kanjeng Ibu. Ya unta. Ibu. Dongakno anakmu. Oh, anakmu to iki. Muga-muga anggenipun bebrayan. Aku ndang sugih ya Ibu. Yen ora sugih, bojoku tak lebone. Pesugihan Ibu. Lah kuwi jenenge wanita kreatif. Keluarga munyuk. Iya, tak pengestoni, Nduk. Ing samangke. Ono sing sopan. Ing samangke ungelipun kodhok ngoreh hangiringi anggenya temanten kakung nyuwun dipangestu dumateng Kanjeng Rama. Pangucap lan pangandikannya kang dadi landhesing ati. Nangis ya, Le. Iki nggon tiba titiwanci nggonmu nemu kabagyan. Allah menika mboten kian. Anakmu nangis. Yen kowe nangis bapak nelongso le. Cilik tak gedhekke. Kowe gedhe tak pinterke. Yo kene kowe seneng nggonmu omah-omah. Aja nganti walehmu omah-omah. Eh. Aku sing Mas aku. Pisan sekali. Bapak. Eh. Bapak. Le. Le. Colno le. Bapak trauma le. Nyang apa to disungkemi kok? Sungkemi piye? Lha iki kok lak wajahe malih lho iku. Pak malih piye? Lah maune api iso mluncung ngono. Terus Mas aku. Sing apik le, ora ngono kuwi dalem le. Sepisan kula kandha, Pak. Heeh. Pesing nek iki. Sik to. Sik. Iki urung, kowe urung njaluk donga kok iso. Pusing ramu. Njaluk donga sik. Ora cawi kowe. Iki lho, lek mu dadi manten acara iki ngantek kapan? Sik urung. Sikilku wis ngene terus iki lho. Iki tak kenene jomplang iki. Kula nyuwun donga muga-muga mosok sayan rewang gene manten sak uwen-uwen. Aduh ngakne ya Le. Enggak, awet ya, Pak. Muga-muga awet lehmu omah-omah. Aja mbok gawe lara ya Le. Nggih, Pak. Yen kowe lara. Yen kowe lara. Aku ya lara. Anakku sing bapak tresno le. Kowe tak tresnani. Aja ngarani bojomu le. Tresno. Kati kati. Ati mbok sia-sia. Ora. Wis Krisnia karo Mimi balas dendam kaya. Piye lek mu dadi manten seneng keluarga asu. Piye to iki Mas aku? Nesu iki lho. Nyapa nesu lho. Mantu rong sewengi dianiaya. Lah kowe salah dhewe pegel karo. Mosok dadi manten pisane korban ndas ya. Mesakne lho rumah. Iki ngene, Cah Bagus. Ngene piye? Lho piye ya ngene ae awake dhewe. Mosok ngono ya. Pesing ya nek. Lah ora apa-apa ngono ki langka lho, adimu beneh karo panjenengan iki. Menika pundutan dari tuan rumah Pak Katijan ngersake tembang sing enek hubungane karo manten. Oh nggih, manten-manten. Menika podang kuning. Oh. Podang kuning. Oh iya, ya manuk kok kuwi. Lah lah iya enek hubungane ning ning kembar mayang lek enek manuk-manukane to. Lah iya. Mbok karo anak ki nembang podang kuning. Tik benakno udenge kakangmu beh rumasaku. Ado-ado kok anu kaya udengane iki sing aja kaya lele ngono kuwi. Seniman ora tertib blas. Ora udengan iki mbok ya. Biyen nang siswa budaya kaya wis diwarahi to udengan iki. Piye ta? Engko saya suwi tenan lho. Tak privat iki. Jale balenono jale. Iki ya. Baleni. Dipirsani budayawan sae-sae to. Saiki Dewan Seni rawuh lho, Dewan Seni Kediri Pak Sokip. Heeh. Pak Sokip medali. Iki malah Dewan Kesenian iki anggota DPR sapa? Warana Dik, warana. Gawakno, Nduk. Maju. Deket-deketan. Ketoke klithik iki dendam karo kakange. Ketoke kuwi arep ngepek bojone kakangmu ketoke lek caramu kaya ngono kuwi. Nah. Iya. Wapi malah pantes sampean. Nah, ada kamandanu. Kok malah ngono. Kowe lek lampir ngene. Udeng-udengan malah kaya culidin kaya lagune anu apa jenenge? Podang kuning. Digawe rada anu ya, grengseng ya, trang tunung danding tungtak seng trut trut ngono. Jajile Mas, sampean karo kae. Apa? Lho, ben dadi jarane wong jaranan kok. Oh, iya, iya. Srompete enek ora srompete? Ada. Oke. Ayo. Neno neno. Lho, Mas Luduk dadi jarane lho. Ah. Iki Mas Gareng nyuwun jaranan kok iso. Heeh. Dadi jarane. Versi J, versi J. Nah, Pas. bojomu, bojomu biar lah ya pemain jaranan to. Ngono. Pemain jaran tapi sedina mlebu rumah sakit. Lah nyang apa? Fisike ra kuat kuwi. Jane yo kuat. Lah terus. Pas ngene to. Heeh. Lah kok Keplengkang. kena gedheke serok. Suwek ya Mas ya. Mas aku ora cetha. Engko nek sing merban ya awakmu. Sik to, gedheke kok milih ki nyang apa to? Gedheke jaran ki to? Gedhek ya. Kok milih ngeneki? Pas jentar-jentar surat tanggapan Mas Gareng. Aku gedhek Nih, kok. jajal. Yo. Coba sih, Dok. Terang dundung, terang dundung. Wes. Woi! Bedali. Lole, lolole. Oh. Oh. E O E O A. Asa. Po. Eh. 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 Ho. Ho. Ayo, Dok. Oh, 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 oh. Ayo. Ora, ora. Cek. E O A O E. Ser. Ser. E O E. O O. Oh. Lo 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 le. Intro trompet. Yo. E O E E O E. Menika Pak Katijan pundutan panjenengan podang kuning. A O A E. Ya. Oke, oktav kok. Yo. Esuk awan ning omah wis ora krasan. Oke. Keluyuran anggole isih tak sayang. Bagus. Mubeng-mubeng mitereng ganku goleki ora krasa esuk awan nganti bengi. Eman-eman yen nganti Nakmu ku lho ning kene. Kleyang. Tak sawang mencok neng ngepak. Yo. Kekancangan tak rini saka Dawan. Sarwi ngoceh dheweke ngelih bencokan. Wilake tak suwun mbok cengiti. Podang kuning agawe pikir. Eseme cah iki. Nah, Sepet ireng tak sawang katon manise. Ibu bunga yen kelakon nyanding slirane. Lho. Ora bakal atiku kewang liyan. Iki lho Pak Kit. Yen si podang andutut ati kepranan. Sikat kulute Ana Krisnia, ana Meme, Podang Kuning, Duojo. Cakra Budaya Indonesia. Oke. Ora krasa keluyuran anggoleki sing tak sayang mubeng-mubeng pinter anggon Goleki ora krasa esuk awan nganti wengi. Ah, tenane. Podang kuning akawe pikirku ngombe seret ireng kak sawang tambah manis Manise. Ibu bunga yen lakon nyanding slirane Loh. Hatiku kekiwa-kian yen si podang anjudut hati kepratan ora mendem hati kesengsaya Dodro. Tasranane senawikan kulute Tuh. Lo lo le. Le le lo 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 le. Le lo lo le. Oke, iki mau podang kuning Nggih, nggih. digarap versi J. Jarar-jararan. Pancen yo seni kuwi sentuhan hati nurani wong Saestu, bagus, saestu, Mas saestu. Jogliding, Mas Leresipun Jogluduk. ngoten, Den. Lugune kaya penjanipun Pak Katijan sak keluarga terima kasih. Nyatane nggone tasakuran dawuhing pinanganten Mas Hari sekalian Mbak Rika yo nggelar wayang kulit, gelem ora gelem penjane wis melu nguri-uri Nggih, budaya. kabudayan. Awake dhewe kan pelaku Lho, saestu, budaya. Mas Hari. Dadi wong Dadi nu ngeten iki, Mas. Makantar-kantara kaya ngopo, karepa kaya ngopo, nek ora ana sing nguri-uri kaya penjane ngurip-urip nanggap ngene iki ora iso. Ora dadi apa-apa. Ora iso mlaku. Niki sing diarani Pak Katijan kok Ah. selalu mengutamakan berbagi kebahagiaan. Dana rasa. Leresipun ngoten. Dadi sugih ora dirasake dhewe, njur didonori donodriyake lewat budaya. Iya, Enten, Mas. mulane iki dijangka setahun kepungkur penjane rawuh no gubukku. Saestu, Pak. Oh, niki. Adoh saurunge wis ditata, alhamdulillah bengi iki awake dhewe iso sowan kanthi seger. Niku lho, seger Waras. Seger kewarasan. Lho, iki. Ngono. Piye kowe seneng to, Tuk? Loh. Seneng, Pak. Bengi iki. Seneng niki iso nggo nyicil. Ora kok nggo nyicil. Kowe kuwi mesti nyemoni kancane. Maksude Mas. ngene iki Aku nyicil, nggelar Pak. budaya. Aku nyicil. Kowe nyicil ngangge me apa ora ngarepe? Mboten, mau nyicil pre menteleng. Lho lah Pak iya. Katijan gelar budaya. Ah. Dalang Rudi Gareng ditekakno, son dionekno, Ah. panggung ombo disewa, Ah. sik nimbali waranggana karo yoga. Heeh. Lah iki nyenengke para warga. Lah njur umpama sampean rene teko, kuwi ora apa-apa. Lah kowe tekamu rene sing mbok pikir apa? Sing tak pikir engko bayaran piro. Eh, Ah kuwi kowe los. kowe tak ketak lho, rupane aku nek ngomong aja siji aja ngomongne bayaran, Betul, betul. loro aja ngomongne Kurang. kekurangan. Betul. Nah, Dadi Wis cukup, Pak. sing apik awake dhewe hitung-hitungan ae. Mas aku ora cetha kaya. Lah, Iki tak dekne pesinden telu langsung ya, men saya gayeng, Nggih. men saya ana Mega Wigati, ana kae sapa kae? Mbak Yuni Mega ke sapa lah jenenge lah? Oh, anu. Intan Budi Legawa, lekenu ndut-ndut. Karo Mega. Karo iki kok ngantuke to sampean awan nyapa ta ora turu to awan. Ngawur. Dondomi kathok ngono lho Mas aku. Lho kok lali ngono. Mas aku karo mboke cah-cah. Iba, Bilo, Cimo, Kenjes, Babu Gulu Babu Babu Jaba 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 Ready, ready, ready. Dari warga masyarakat Bekali Ngancar Kediri, Pak Katijan, semoga selalu berkah mempelai berdua menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah Allahumma. Amin. Wong Mas Gareng ki nut jaman kelakone. Ngerti. Nek aku ki hubungane karo musik ngerti. Kalau digaweke musik luar negeri ngerti. Karena saya mempunyai lagu terbaru agak bahasa-bahasa kebarat-baratan. Bahasa kebarat-baratan. Jadi rodok lagune bahasa luar negerinan. Contone, contone. Coba A minor, A minor, A minor. A minor Gus, ora Amer. Anake koplak. Agak tinggi sedikit. Rock iki gaene nadane kote dhuwur. Oh, rock iki dhuwur to, rock. Mas aku lek endek ngono ben slamet. Tak, debrak, deb, tak. Ayo. Tempomu cepet. Judulnya saya bikin lagu ini judulnya Heaven. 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 Oh. Luar negeri. Ya. Bahasa Inggris. Kreatif tuh ini. Distorsi, distorsi, distorsi. Nah. Judulnya Heaven. Oh. Heaven. Heaven. Heaven, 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 heaven. Masuk dapur. Heaven nonton, aku mohon maaf. Piye iki, Tuk? Suaraku. Aku ora tanggung jawab. Agak serak-serak basah. Heaven nonton. Kowe iki kadung lek ku marem tenanan. Lagunya rock lho iki. Lah rock bahasa Inggris iki lagu luar negeri tak kira nek kowe iki kadung aku mikir mbayangne luar negeri. Ora jikok lagune awal tok Heaven. Lah kok tibake penonton. Ayo Tuk kowe gawe sing aja kalah karo adikmu. Aku ora iso. Heh? Kowe ora iso, ayo kono. Aja kalah karo adikmu, adikmu penonton kok. Rumasaku. Pacamu kaya sawung jabu pisan. Sawung jabu. Judule Diary. Aja mblenyek kaya adikmu lho. Kowe tulodo lho. Wong tuwa ki dadi conto. Judule My Book, My Book. Waduh. Buku saya. My Book. Oh iya, book itu buku. Heeh, diary. Diary harian, harian. Ben aku nek aku mau teraguan, Pak. Iki napa? Wah. Wah, Intan menghayati. My book lagi. Iya toh. My book lagi. Ya apa? Lara lho, cok. Judule My Book kok iso. My Book lagi, My Book lagi. Mangsamu. Ora lho. Tenanan, dek tek. Dek tek dek. Kowe duwe leser bener. Don Forza. Ayo, Dek. Waduh, luar negeri neh. Don Forza. Don Forza. Ula la la la. La la la. Ye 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 ye. Dilebut dase. Don Forza. Don Forza. Don Forza, Don Forza, Don Forza. Dondong apa salah? Tuku cilik-cilik. Dingong apa tinggal? Aku titik-titik. Dondong apa salah? Tuku cilik-cilik. Dingong apa nyingkrak? Aku titik-titik. Don Forza. Don Forza. Don Forza. Lesere wong. Tuk, iki lesere wong lho. Lesere bocah sampe dekok. Aku lengser tok. Lengser tok. Lah kowe sak gandeni iki lho. Lah kowe iki lengser tok penak to kok iso. Lah kowe iki ya ora kena nggih conto rumangsaku. Luar-luar negeri tenan. Kok kene Don Porsal iki dondong apa salah kok mangsane. D. Nah. Oh tak kebrok tenan lho iku. Kene jajal iki. Tenan jajal. Iki tenanan, Nduk. Luar negeri tenan. Minor. Waduh, minor. Soale ngeten. Iki lho, Nduk. Soale masalahe Masmu kae iki luwih surprise iki. Oh, surprise. Iya, iya. Ngerti surprise to, Nduk? Iya ta. Surprise ki kadang ndelok JNT, surprise. P Express. Saben liwat aku tansah eling kowe. Oh, nembang. Akeh kenangan ra bisa tak laleni. Oh, lagune dhewe. Kowe iki mare ora sinkron, ora sinkron. Ngene lho. Kok enggak kompak piye to? Kuwi lagu apa? Lagu apa? Iki judule angel iki. Karyamu dhewe. Iya, Mas. Angel iki lagune blangkon nek angel. Kene lho. Kowe mare ra situasional. Coba C-mu sak pira C-mu? C, C. Iki lak nyanyi ning ndi iki? Bedali. Bedali. Tak sawang-sawang kowe ayu tenan. Tak kudang-kudang iki metu kok ati tenan kaya ora iso ilang ning bedali tresnamu tak gondeli. Aja lunga ninggalake aku iki ning bedali apa kowe wis lali. Tak cekel trijimu tak gaweni ali-ali. Tresnaku mung siji ora ana liyane ya mung kowe cah ayu ngrangkulen ana dadaku. Ali-ali sing manggon ana ing driji tandha tresnaku kang sejati. Lambi biru wahai engkau kekasihku, jangan pergi untuk meninggalkan aku. Lambi biru tolonglah tunggulah aku. Hari Minggu akan ku minta ke orang tuamu. Neng bedali kowe sing tak tresnani, ya mung kowe saben wengi kegawa ngipi. Terusno, Terusane piye? terusno bedali iki lho. Wis sih, Mas. Bedali ninggal janji. Heeh. Iki lek pengen roh sampean ben anggap meneh. Wong ngono. Lambe. Apik lho iki improve lho iki mu improve. Jajal Pak Gareng improve Pak Gareng. Aku improveku lagu Jepang ae. Loh, Judulnya Doraemon. Zu, ora zu, zu, zu. Zu, zu. Ono enek Suzuki to. Sublak sublak suwen suwen ngeting gerang keting aku. Mbak sesuk budal karo cemple dhewe. Aku duwe cemple liya, Lin. Aku ora ngingu cemple, aku ngingu lawa. Pokoke bangsa kewan-kewan pelawak iki mesti apik. Kowe ana kewan to jenengmu? Gak, gak. Ben rada ngetren. Contone pitik klitik, ngopo? Apa? Pitik klitik utawa sapa lek kluthuk apa? Garangan. Aja to paling ora regul ngono. Lagune apa wong telu? Wong telu niki. Mas Luduk di situ. Tembange napa tembange? BS. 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 HS api. BS. Lho. Eh, Merek sebelah iki. BS apa? BS apa yu? BS. Bokong semok. Bokong Oh, semok. Oke, oke. Lho Putri ning tengah no Putri. Nah, ben imbang. Nah, ngene kan Intan iso cedhek kene, ngono maksudku. Oh, ngono. Cedhek Agus keyboard Oke. ngono lho. Duk. Ta iya. Yo. The song is the box. Kong semok ngono lho. Apa ora oleh wong kaya dados. Monggo dipun dahar Mas Kluthuk ngono Mas aku. Monggo dipun dahar kaya ketok ning omah ora masak kaya. Kowe ra ngisin-ngisini Mas aku. Mas aku. Iki lho sik kerja kabeh kok kowe arep nyangga mangkok mangan bakso. Rono. Nyambut gawe. Sing wonge kaya adikmu kae. Lah iya. Totalitas urung wayah mangan ya dheke panggah meneng. Yo, bokong lha kowe arep nyendok. Ora tak delok ki lho pentole Pak Katijan. Tak dulang apa piye, Mas? Dulang sambel. Tak dulang apa piye? Ketoke dulang apa? Suara hati. Dulang apa? Dulang apa? Ora astagfirullah, peh mak nging ngono lho ning dulang sambel tapuk iki. Paling ora ya didulang piring lah. Yo, bokong semok. Terima kasih matur nuwun pinarak rumiyin Putri Sartono Intan Budi Legowo kalian Mega Wigati. Kuwi cara montore ora metik no tenan. Napa? Protol gigike. Ayo pancen jamane wis modern. Ah, jaman modern iki sepite ya ditata to. Lho lah iki jeneng cepit sing apik ki ngene. Ngeten nggih wong bagus. Pangapunten agung. Perkara tembangan gegojekan mengko digolekke wektu sing luwih prayoga. Sing baku tetepe ora ana liya melu ndedonga. Apa sing dadi niat kajate saka panjenenganipun Sohibul Bait? Nggih menika panjenenganipun Pak Katijan. Bisa kasembadan sedaya antuk donga berkah para sedulur kabeh sing padha kepareng rawuh pinanganten kekalih tansah manggiya katentreman karahayon atut runtut nganti tekane kaki-kaki dalan ini ni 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 ni. Mbok bilih sekedhik kagem tambah donga panjenengan kula pribadi kalian Mas Kluthuk namung nelaken gung panuwun ingkang tanpa upami wondene Bapak Katijan Bu Markati anggenipun ngekaraken Kang Putra, menggahaken Kang Putra dadosa putra ingkang manfaat, dadosa putra ingkang migunani, satuhu bekti kalian tiyang sepuh kekalihipun, insyaallah pikantuk hidayah saking Gusti Allah, enggal-enggal pikantuk momongan soleh lan solehah. Amin, amin ya robbal alamin. Nggih. Mas Kluthuk. Nggih. Wis, manuwun, manuwun. Nggih, matur nuwun, terima kasih. Sowan ngarsane Kanjeng Kiyaine Semar Badranaya. Ayo Ndra, kene Ndra, Rendra.